Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulullah hadrati muratib hadzal kitab as-sayyid Muhammad bin Alwi al-Idrus ala sayyidi al-habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahya Sayyid Ahlan Abu Yahya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa ummina Khalifatul Zahra wa ila hati almarhumah Hajjah Masrofah binti Haji Masyhur wa ila jami walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada kesempatan pagi hari ini kita semuanya mendekati detik-detik, semakin mendekati satu hari yang mulia, yaitu hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu monggo saestu-estu kita mempersiapkan diri kita masing-masing untuk memperingati hari kelahiran beliau dengan perkara-perkara yang positif yang sekiranya bisa menggembirakan hati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk dalam hal ini olehnya kita menghadiri majelis maulid. Biasanipun para jamaah niki terus tenlanggari jenengan kapan, Pak? Tenlanggari jenengan kapan maulidan? Insyaallah mangke. Nah, sehubungan dengan kegiatan kita hadir di majelis-majelis maulid, kita mengadakan pembacaan maulid dan lain-lain. Dan kitab niki ada bab tentang niat hadir majelis maulid. Kita mboten ngelanjutaken ten bab niat belajar dan niat menghasilkan ilmu, tidak kita teruskan terlebih dahulu, tetapi langsung kita masuk pada 5 bab setelahnya niku wonten niat hadir majelis maulid. Paling tidak dalam kitab niki Habib Sa'ad Al-Idrus menyebutkan ada 10 niat. Ada 10 niat baik yang hendaknya kita fahami, kita lakukan ketika kita menghadiri majelis-majelis maulid. Sebelum kita masuk pada bahasan tentang napa niku niat hadir majelis maulid, saderenge nyuwun agungi pangapunten kepada seluruh jamaah pengajian rutin Jumat pagi, baik yang hadir di majelis maupun yang menyaksikan video. Pada pertemuan terakhir kita, pertemuan sebelumnya, saking kita pun niat ini, setelah kula wangsul terus terasa kayaknya ada yang keliru dalam penyampaian pada pertemuan yang lalu. Ya, ada sedikit yang keliru, tetapi walaupun sedikit keliru, tetap keliru kan ngoten. Jadi kalau memang masih bisa diralat,
bisa dibenarkan kembali, alangkah baiknya kalau kita meralat, tidak kita biarkan ya. Karena termasuk penyakit, termasuk kekurangan, kelemahan, dan itu penyakit bagi kita umat Islam khususnya yang ada di Indonesia ini, yang tidak tahu atau yang awam tidak mau mencari tahu. Mboten semerap tapi mboten purun ngaji. Sekaligus yang tahu diam saja. Nggih. Ustate ingkang alim niki mboten negor, mboten ngelingaken. Nah, karena itu dalam rangka tawasau bil haqqi, saling memberi nasihat akan kebenaran, saling memberi nasihat akan kesabaran. Ya bahasan-bahasan yang kita singgung dan ngajeng, wow, kalau memang ada yang keliru, ndak pas, ya kita benarkan, kita ralat. Okay. Sehubungan dengan pengawasan yang lalu dan kita berniat, sempat kita singgung tentang hukum sholat jamaah. Menawi panjenengan ingkang nyatet, jenengan cek malih catetane niku wonten sing keliru. Okay. Hukum sholat jamaah itu ada 7. Nomor 1 fardu kifayah. Nomor 1 fardu kifayah. Ngapunten, nomor 1 fardu ain. Nomor 1 fardu ain, yaitu untuk sholat Jumat. Niku pun leres punan. Yang kedua fardu kifayah. Al-qaulil mu'tamad ya. Pendapat yang kuat ini untuk sholat fardu, sholat wajib 5 waktu. Hukum sholat jamaah niki fardu kifayah bagi laki-laki yang merdeka dan mukim. Laki-laki merdeka mukim. Mukim niku tiang yang tinggal di satu tempat. Niku hukumnya fardu kifayah. Nomor 3 hukum mandubah, hukum sunnah, ya. Sunnah muakkadah, yaitu pada sholat-sholat yang disyariatkan berjamaah, ya. Kados sholat Aid, sholat istisqa, dan lain-lain. Begitu juga dengan jamaah ibu-ibu. Jamaah ibu-ibu, jamaah yang dikhususkan bagi kaum perempuan, niki sholat jamaah hukumnya sunnah, tidak masuk di hukum fardu kifayah. Sak desa mboten wonten perempuan yang berjamaah, maka tidak ada yang berdosa. Tapi kalau ingkang fardu kifayah niku wau, sak desa tidak ada jamaah laki-laki, yang ada orang laki-lakinya satu pun, maka sak desa itu dosa. Ngoten bahasanipun. Lalu ada hukum mubah, yang keempat hukum mubah pada sholat-sholat yang tidak disyariatkan berjamaah, seperti sholat duha, sholat rawatib. Niki kok dilampahi jamaah, mboten napa, hukumnya mubah, jamaahnya mubah, sholatnya tetap sholat sunnah. Ngoten. Lalu yang kelima ada hukum namanya hukum khilaful aula. Khilaf niku kebalikan, al aula itu yang utama, atau al aula ini sunnah. Ya, jadi khilaful aula maksudnya kebalikan dari yang sunnah, meninggalkan perkara sunnah. Karena sholat fardu berjamaah niku hukume sunnah, maka lek mboten nglampahi nggih napa niku wau bisa ngapunten. Khilaful aula, khilaf itu kebalikan, al aula itu yang utama, nggih. Apa bedanya dengan makruh? Ngeten. Menawi makruh itu ada dalil, gampangannya ngoten.
Nggih. Kalau makruh itu hukum yang bersumber dari dalil dan tidak mengandung dosa. Niku makruh. Atau kalau kita rinci lagi, makruh niku wonten kali. Wonten makruh tahrim, makruh yang mengarah kepada perkara haram. Artinya kemakruhannya niku nemen, bisa wonten dosane, wonten namanya makruh tanzih. Makruh tanzih. Makruh tanzih niki makruh tapi mboten wonten dosane. Makruh yang tidak ada dosanya. Contoh nopo? Karena makruh niki bersumber dari dalil. Contoh yang mungkin yang sering kita gunakan, makan menggunakan tangan kiri. Niki ada dalil di situ. Kanjeng Nabi dawuh la takul bishimal. Jangan engkau makan dengan tangan kiri. Fa inna syaitona yakulu bishimal. Karena setan itu makan pakai tangan kiri. Dan ini ada hadis pendukung ketika seorang sahabat sedang makan dengan tangan kiri, Kanjeng Nabi negor. Kul biyaminika, makanlah dengan tangan kananmu. Ya, jadi ada larangan makan dengan tangan kiri, sekaligus ada perintah makan dengan tangan kanan. Ini kalau dilanggar menawi mboten dituruti niki bahasanya makruh tanzih. Saking hukum makruh tanzih. Lah, khilaful aula sing wau niku, khilaful aula niki maksudnya meninggalkan perkara yang hukumnya sunnah. Khilaf kebalikan al aula yang utama. Dalam bab sholat jamaah ingkang nggadahi hukum khilaful aula itu jika imam sholatnya di dalam waktu sedangkan makmum di luar waktu, atau dalam bahasa fikih imam sholat adaan, makmum sholat kodoan, atau sebaliknya, jangan gambarannya insya Allah pun sudah kita jelaskan pada yang lalu. Contohnya kalau kita ndak sholat duhur, kita mboten sholat duhur karena alasan yang dibenarkan oleh syariat, ada udzur, terus tilem seumpami ngelilir asar, jenengan tumut jamaah ten mushola, imamnya sholat asar, kita sholat duhur. Niki bahasanya khilaful aula. Sholatnya sah, tapi hukum berjamaahnya khilaful aula. Atau kebalikannya, imamnya imamnya kodok, makmumnya ada, walaupun jarang, tapi ya bisa saja terjadi pun. Lajeng singkang wonten hukum makruh. Hukum yang keenam sholat jamaah makruh, yaitu jika imam orang yang fasik. Jika imam orang fasik atau orang yang ahli bid'ah. Bid'ah di sini maksudnya bid'ah akidah, bukan bid'ah syariah. Bid'ah akidah. Ya, para ulama fikih menjelaskan maksudnya mubtadi di sini, mubtadi bid'ah akidah. Bid'ah keyakinannya, bukan bid'ah tata cara ibadahnya, syariat. Lalu yang terakhir hukum sholat jamaah yaitu haram. Kemarin menawi panjenengan ngecek ten video yang terakhir kemarin atau di catatan dengan kekeliruannya di sini, bahasan kita di sini. Haram dibagi dua, ada haram ma'asihah, haram jamaah
tapi sah. Ya. Haram berjamaah tapi sah sholatnya, yaitu jamaah di tempat yang gosop, tempat yang tanpa izin. Termasuk kemarin kita singgung, seumpami anak-anak pondok nanti Jumatan pakai barang-barang gosop, klambine gosop atau sandale gosop Jumatan, sah, tetapi jamaahnya itu haram. Ya, podo-podo haram. Ya tak sholat dhewe ae Jumatan malah ndak sah. Wong Jumatan niku hukum jamaahnya fardu ain niku wau. Lalu ada yang haram dan tidak sah. Haram jamaahnya, tidak sah jamaah, tidak sah sholatnya. Yaitu idza talafa nadmus sholah, jika gerakannya berbeda. Jika gerakannya berbeda. Jadi imamnya sholat gerhana seumpami, makmumnya sholat isya, atau imam sholat ghaib, sholat jenazah, makmum sholat lintune sholat jenazah, mantun sholat Jumatan, terus napa keseso, terus wonten pengumuman. Kita waktu awal di masjid-masjid biasanya kan diumumaken, nggih, mohon bantuan sholat ghaib untuk fulan nanti setelah sholat Jumat. Lah kita waktu pengumuman niku kita dereng dugi. Begitu mantun salam biasanipun langsung imam berdiri, ada satu nopo namine Bilal lah, nggih. Bilal mengucapkan as-sholatu jami'ah. Kalau sholat jenazah mboten dikomati, namun pengumuman mawon, iklan, ya seperti sholat rawatib, seperti sholat taraweh, as-sholatu jami'ah, as-sholatu jamaah, monggo sak kersa ingkang pundi mawon sak kersa. Nah ini kita sebenarnya setelah sholat Jumat terburu-buru mau segera keluar, tapi kita tidak mau meninggalkan sholat sunnah. Begitu kita berdiri ternyata imam berdiri juga. Terus Allahu Akbar sholat ghaib. Yang kitanya sholat sunnah. Sholat sunnah setelah Jumat niku. Akhirnya wis menisan wis mumpung podo-podo ono sing ngadeg, aku tak jamaah mbek imam. Padahal imamnya sholat ghaib. Niki hukumnya haram dan tidak sah. Pun mriku ralate ingkang niku. Kembali kepada bahasan niat hadir majelis maulid. Yang ada 10 itu. Nomor 1 niat hadir majelis sholawat, jelas. Niat hadir majelis sholawat. Majelis sholawat terus pundi? Ya majelis yang dibacakan sholawat di situ. Karena isinya maulid seperti pada pertemuan-pertemuan yang lalu sudah sering kita singgung. Isinya kitab-kitab maulid niku 3. Sholawat, pujian, kemudian cerita. Isine mesti niku. Sholawat ngapunten. Kitab maulid napa kemawon, apakah itu yang sering dibaca oleh penduduk Indonesia, Maulid Ad-Dibai, sekarang wonten Maulid Simtud Duror, ada Maulid Syaraful Anam, ada Maulid napa Diyaul Lami, ada Maulid Syarabut Tohur dan lain-lain. Niki kalau kita perhatikan isinya 3 niku wau. Wonten sholawate, wonten pujian kepada Kanjeng Nabi, ada napa? Cerita. Lah napa sih kok wonten pujian barang? Lek sholawat kula paham, lek cerita kula paham karena niki kitab yang membahas tentang maulid, kitab yang membahas tentang kelahiran. Pujian niki lho napa? Nggih kok wonten pujiane barang. Keranten beliau orang yang pantas dipuji sampai Allah Subhanahu wa taala memberikan nama kepada nabi terakhir ini dengan nama Muhammad, dari kata-kata hamida, memuji. Ya, Muhammad yang banyak dipuji.
Niki lek nyantang leten putrane sing lare pondokan niki, oh niku melok wazan mufa'alun ya. Apa oleh mufa'alun? Wazan niku apa bentuk kata mufa'alun. Apa le? Maksude hikmahe wazan mufa'al itu apa? Oh niku litabli, memberi makna menyangatkan, litaksir, memberi makna memperbanyak, lisubut, memberi makna menetapkan, wazan fa'ala yufa'ilu ya, namanya Muhammad tadi. Pun secara singkat kados mekaten keranten apa yang kita pelajari ya, jangankan kita Pak, nyun sewu, Sayyidina Umar ibn Khattab dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma ya, niki coro kelas sahabat niki lah jajaran kelas top nggih. Kanjeng Nabi dawuh sehubungan kalian Sayyidina Umar, laulan nabi ba'dan nabi lakana Umar, seumpama oleh ono nabi sakmarine nabi terakhir sakmariku maksudnya, maka yang pantas jadi nabi itu Sayyidina Umar. Niki pujiannya Kanjeng Nabi dan Sayyidina Umar. Sayyidina Ali cukup sudah. Salah satu apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi kepada kita semuanya, kepada sahabat yang sampai kepada kita ketika Sayyidina Ali mengatakan, ya Ali anta akhi fid dunya wal akhirah. Niki cukup. Sing niku Gus, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, nggih saged. Cuma lek saking top-topan makna ucapan cukup ketika Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Ali, Ali sampeyan iki dulurku dunya akhirat, cukup. Niki hebat. Tetapi dalam satu cerita ketika beliau berdua dipeseni untuk minta doa, minta istighfar kepada seorang tabi'in namanya Sayyidina Uwais Al-Qaroni. Dalam satu riwayat singkat panjenengan pun semerap ceritane dos pundi, ketika sampun kepanggih terus Sayyidina Uwais nggih bungah seneng kepanggih kalian khalifah, kepanggih kalian misanan sekaligus menantu sekaligus napa wakil dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Ali. Mantun niku sak mantune nyuwun donga terus anjang Sayyidina Uwais iki. Ya Umar, ya Ali. Dalem Sayyidina Uwais. Sampean sadar kalau Anda berdua ini melihat Rasulullah itu, tahu Rasulullah itu hanya bayangannya saja. Sanjangi Sayyidina Uwais, ya Umar, ya Ali, jenengan kenal Kanjeng Nabi, kumpul kali Kanjeng Nabi, bentino kali Kanjeng Nabi, sing jenengan semerapi namung bayangane. Sayyidina Umar mireng niku terus ndingkluk, mantuk-mantuk, mular Pak, mular, jawabane nggih. Padahal sak zaman, padahal moro sepai, padahal kepanggih. Bahasa saking ilmu yang didapatkan oleh Sayyidina Uwais hanya bayangannya saja. Kata Sayyidina Ali dijawab, nggih. Masih banyak dari sesi Rasulullah yang kami belum tahu. Walaupun ditunggu ditingali ditutno ngong Sayyidina Ali niku momongane Kanjeng Nabi dari kecil di rumahnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dereng diangkat jadi nabi, Sayyidina Ali pun teten daleme pun semerap, dos pun dibentintene pun semerap. Tetapi ketika ditegur kados ngoten jawabe nggih. Ya. Artinya kalau bahasanya Imam Busiri nggih, kita badhe ngelem Kanjeng Nabi model nopo kemawon selama tidak sampai nopo di luar batas seperti
yang dilakukan oleh orang-orang Nasrani. Dalam bahasanya Burdah terus pundi? Madda'athun nasara fi nabiyihimu. Kan ngoten Imam Busiri. Tinggalkan oleh kalian menganggap Kanjeng Nabi seperti anggapan orang-orang Nasrani kepada Nabi Isa. Ngelem Nabi Isa sampai menganggap Nabi Isa niki anak Tuhan. Pokok gak sampai koyok ngono, sampean kate ngelem Kanjeng Nabi model opo ae sak karepe sampean. Karena apa yang kau pujikan kepada Kanjeng Nabi niku dereng mentok. Ya. Masih bisa lebih. Ya. Sampai kita bahasanya Imam Busiri sampai lesan niku gak iso. Nggak bisa untuk memuji dengan sepenuhnya kepada Kanjeng Nabi karena memang beliau pantas untuk dipuji. Banyak sisi-sisi yang bisa kita puji dari Kanjeng Nabi. Contoh Pak, mboten wonten tiyang sing peduli kepada orang lain melebihi kepedulian Kanjeng Nabi kepada umatnya. Mboten wonten. Nggih. Ngapunten, ibarat Kanjeng Nabi ngajari berbuat baik kepada orang lain, ya. Kanjeng Nabi sendiri orangnya sangat baik, kepada orang lain sangat baik, apalagi terhadap umatnya. Diterangkan salah setunggal hadis bahwasannya Allah memberikan tiga permintaan kepada Rasulullah yang kalau Rasulullah menyampaikan, Rasulullah minta langsung dikasih. Kanjeng Nabi terus sanjang, ono permintaan tak kepin telu Muhammad, jaluo. Sing pertama apa Muhammad? Kanjeng Nabi jawab, Allahumma ufir li ummati. Ya Allah, jangan ngapura umat kula Gusti. Permintaan pertama. Saking permintaan pertama tok niki kita saged paham, ya Allah, mulai biyen Kanjeng Nabi nyuwun ngapura damel kita sedaya. Nggih. Berapa ratus tahun yang lalu, berapa 1400 tahun yang lalu lebih Kanjeng Nabi sudah minta ampun untuk kita. Itu sudah Masya Allah kepedulian Kanjeng Nabi. Aku gurung lahir padahal, aku gurung ngono, Kanjeng Nabi sudah mintakan ampunan. Sing kedua Muhammad. Nabi Muhammad menjawab, Allahumma ufir li ummati. Pancet Pak. Mboten terus sing pertama damel umate, sing kedua damel Kanjeng Nabi piyambak, mboten. Mboten mikir awake dhewe, mboten mikir keluargane, mboten mikir dunyane, mboten mikir mboten. Pancet sing disuwun Allahumma ufir li ummati. Nyuwun maghfirah. Baru yang ketiga ketika diminta niki kula pending Gusti, kula simpen menjing mawon ten dinten kiamat untuk memberikan syafaat. Nggih mugi-mugi kita sedaya di ngapura kalian Gusti Allah. Semoga kita semuanya mendapatkan syafaat saking Rasulullah. Lah kita hadir niku wau pun kembali ten bahasan niki wau. Niat pertama kita niati hadir majelis sholawat. Yang kedua niat hadir majelis maulid, niat menghadiri sesuatu yang disukai oleh ulama. Ya, niat hadir di majelis, niat hadir di tempat, di satu lingkungan yang disenangi kalian para ulama. Pun secara singkat. Nomor 3, niat mendengarkan sirah. Niat mendengarkan sirah perjalanan hidup dari Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang biasanya kita singgung pada kegiatan-kegiatan maulid. Kita membaca maulid, kita membaca sholawat, kita ngelampai amalan-amalan ingkang sae niki dalam rangka menunjukkan diri kita kalau kita ini cinta kepada Kanjeng Nabi. Kita ngelampai sunnah-sunnahnya karena kita cinta kepada Kanjeng Nabi. Bagaimana kita mengetahui sunnahnya, bagaimana kita mengikuti beliau, bagaimana menghubungkan diri kita dengan beliau, yaitu dengan cara kita
mendengarkan, mempelajari sirah saking Kanjeng Nabi. Makanya patut disayangkan, sangat memprihatinkan. Lek tentanggalan kan benjing, maulidnya kan benjing. Nggih. Kinten-kinten ya kita ndak usah nengok kepada orang lain. Kita tanyakan pada diri kita masing-masing. Ya, sampai hari ini sampun berapa sholawat yang kita baca? Sampai hari ini sudah berapa majelis maulid yang kita hadiri? Sampai saat ini sudah berapa banyak pengetahuan kita tentang kehidupannya Kanjeng Nabi. Kira-kira lek HP ini dibuka niku sing diwaos, sing dipadosi berita nopo? Beritane Kanjeng Nabi, berita maulid nopo berita lintune? Nek ngoten tok mawon. Mboten usah tengok-tengok ke kanan kiri, kita tanyakan kepada diri kita masing-masing. Oh, aku maca berita iku lho kok gurung mari-mari. Lho, Cak, iki kurang sedino iki maulid iki. Saman ropo wisan. Sudah seberapa jauh kita tahu Kanjeng Nabi. Ngono nggih. Lah apa sampean goleki barang-barang sing gurung jelas, cekne ana urusane dhewe-dhewe iku. Ngoten lho nggih. Apapun itu sudah berita apapun. Nggih. Iki viral lho. Nyun sewu, lek sami-sami viral niku kan sesuatu yang sering, ngoten lho nggih, sering disampaikan, sering nyebar. Nyun sewu Pak, niki pun diteliti dengan penelitian ilmiah di negara-negara Eropa, nggih, sampai beberapa tahun yang lalu 2011 menawi 2011 insyaallah ini saged madosi berita niku nggih. Ten Inggris sensus penduduk nama bayi laki-laki terbanyak nggih itu Muhammad. Inggris lho niki Pak. Nggih, Inggris sanes kacuk lho niki. Inggris. Kan saged bayangaken, wong Inggris iku wong Islami sak piro? 2011, oh iku gara-gara paling gara-gara pemain Liverpool iku Muhammad Salah mbek lho nyun sewu 2011 pun main ten Liverpool lah. Dereng 2011. Nggih. Mengalahkan nama Pangeran Inggris. Sinten? Mboten putrane. Pangeran William, nomor kali William. Nama bayi laki-laki terbanyak dari sensus penduduk, nomor 2 William, nomor 1 Muhammad. Niku tiang-tiang sak donya gempar. Loh kok iso? Inggris niki. Senes Yaman, senes Saudi, senes Indonesia, negara dengan mayoritas umat Islam. Niki mayoritas non muslim. Kok iso? Mboten semerap. Nggih. Bahkan seluruh dunia itu nama yang paling banyak disebut nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kita balik sakniki ngoten. Seberapa jauh kita mengetahui tentang sirahnya beliau, perjalanan hidupnya mulai kecil mantun niku napa dewasa diangkat jadi nabi, menikah dan seterusnya. Niate ngoten, niat hadir mendengarkan sirah, mempelajari. Yang keempat, niat menghadiri majelis nasihat. Niat menghadiri majelis nasihat. Nggih. Nah, biasane ten maulid niku wonten mauidhah khasa. Kalau kita ndak bisa mengambil pelajaran dari pembacaan maulidnya, karena di kitab-kitab maulid piyambak niku nggih wonten mesti wonten nasihat-nasihati. Selain sholawat, pujian, wonten cerita, wonten donga, niku mesti wonten nasihati. Nah, tiyang Arab ngoten sekeco maos maulid paham. Oh, wonten nasihati napa nggih saged langsung. Lagi bagi kita ingkang dereng paham biasanya kemudian mubalek ustadz yang diminta untuk memberikan mauidhah itu menerangkan apa yang dibaca saking kitab-kitab maulid niku wau. Niki diniati ngoten. Dan sehubungan dengan masalah niku ngapunten bagi panjenengan ingkang gadah napa kegiatan rutin pembacaan maulid atau nanti malam membaca maulid di musola, di masjid-masjid,
Niki lek saged dipilih setunggal. Maulidnya dipilih satu. Bukan kita fanatik kepada maulid tertentu mboten. Nggih. Monggo kersa jenengan sing ada rutinan membaca maulid seminggu sekali seumpami. Kersane napa semerap, kersane napa nate gampangane nggih sekaligus ngalap barokah kepada yang nulis maulid damel gantosan mboten napa. Mangke niki simtudura seumpami. Terus minggu berikutnya dibak atau niku nopo gantosan mboten nopo. Tapi jangan dicampur-campur. Jangan dicampur-campur. Niki kalau kita ibaratkan wonten jamaah ngoten. Dados diawali dengan nopo seumpami. Nopo? Dibak seumpami. Mantun niku pas mahalul qiyam dia ulame seumpami. Mungkin dungone Maulid Syaraful Anam ini kan dari 3 pengarang yang berbeda. Niki jangan dilakukan kalau bisa. Kenapa? Ya karena kitab Maulid niku sampun mateng. Cara ibarat masakan ngoten niku sampun mateng, sampun lengkap sesuai dengan apa yang beliau tulis. Ibarat nopo? Cakmat niki nopo? Cakmat tak pangsit. Cara pangsit ngoten niku wis lengkap. Napa isine pangsit cakmat? Selain mie napa? Wonten minyak ayame, wonten napa sing ijo-ijone napa? Sawine, wonten ayame, wonten napa? Nggih, sing kering-kering kados kerupuk niku napa? Niku pun gandengane. Ngoten lho nggih. Pun gandengane. Niku lek mie ayam pangsit ngoten. Menawi soto benten malih. Cara racikane, cara tambahane niku benten malih. Ibu-ibu damel soto wonten jeruke, wonten napa? Brambang gorenge, wonten koyahe, nggih Bu. Niki cobi jenengan walik. Pangsit diparingi koya ya napa kira-kira? Nggih. Atau diparingi jeruk pecel. Wonten pangsit wonten jeruk pecele. Mesti lho iki sangano soto ta iki. Nggih sami kados ngoten niku, Pak. Niku lho sing dohir, masalah panganan niki. Nggih, masalah panganan. Apalagi niki sing bahasane batin. Maos maulid campur-campur ngoten. Kaya-kaya ngapunten dalam tanda kutip. Kaya-kaya kita niki luwih pinter ngeracik daripada sing ngarang maulid. Campur-campur. Lho kan sae sedaya, lho masuk sae sedaya duduk. Ngoten lho nggih. Lah ya apa sampean maulite napa Syaraful Anam kok mahlul qiyam dibak dungane simtudura campur niki dipendet sak poin kan sami kali ngoten niku. Iki dijogok koyahe tok, iki dijogok jeruk pecel tok, iki dijogok saos tok. Campur dadi siji, duduk nggene dicampur dadi siji. Mungkin ngombene es campur biasane, nggih. Es campur wonten susune kan enggak diparingi susu putih napa kayak kismis niku sik napa meses niku sik nyantol. Niki diparingi saus kecap sing nggih mboten duduk ngene. Lho kan ten weteng sami mawon. Nggih ten weteng sami mawon cuma kan dhewe-dhewe. Lek campur dados tunggal nggih mboten enak. Nggih. Bahasa kasare dalam tanda kutip ngoten koyok-koyok ingkang nyampur-nyampur niki luwih pinter daripada yang ngarang maulid. Mangke tinggal diteruskan pertanyaannya, kira-kira yang ngarang maulid niku ridho. Mek ngoten tok. Nek bahasane Habib Soleh, kira-kira wong sing maca maulid dicampur-campur iku ridho. Kitabe dicampur-campur model kaya ngono iku. Ngoten. Nah niku monggo kita latihan ya. Latihan sekali lagi ten awal kita singgung tadi, kalau kita tahu ya kita tegur. Terlepas apakah kita tahu dalil napa mboten, nggih damel logika mawon ngoten. Pun. Yang kelima, niat ayyutabbiqa ma yasma'u minasyama'il al-muhammadiyah. Niat mempraktekkan, niat menerapkan apapun yang didengar dari kepribadiannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Contoh mawon. Napa lek maulid tiba ya uhailal judi wal karomi napa ngajeng ya napa
Ya uhailal judi wal karomi. Ngarepe ya apa? Nggih kok niku wis. Kanjeng Nabi niku ditimbali sebagai ahlul jud wal karom. Jud niku maknanipun loman. Sami karom nggih loman. Ya uhailal judi wal karomi. Loman. Kanjeng Nabi niku tiyang sing loman salah satunya. Yen sewu. Bahasan loman, bahasan memberikan sesuatu kepada orang lain. Ngapunten, sampun diartikan sempit, harus berupa materi, harus berupa uang, harus mboten ngoten. Ya. Ten Islam niki Kanjeng Nabi ngajari wonten tahapane, Pak. Kita saged milih. Nggih, kita saged milih sesuai dengan kelas kita masing-masing, sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Wonten tiang maringi kepada orang lain, si A memberi kepada si B karena si B baik kepada si A. Wonten sing model ngoten. Napa niku sae? Kanjeng Nabi nggih ngajari ngoten. Napa wonten sing langkung sae? Wonten. Napa niku? Si A memberi si B walaupun si B tidak memberi si A. Nggih. Memberikan sesuatu bukan dalam rangka imbal balik. Nggih. Ngan gada tonggo, masih mungkin tonggone nggih biasa, nggih mboten apik ten jenengan, nggih mboten ganggu panjenengan. Tetapi kita mau membantu. Seumpami udan-udan ngeten niki terus Jawa-Jawa wonten tanggoe dandan-dandan omah lu bocor rek dadakno rek kena udan deres wingi. Opo bengi-bengi ngene golek genteng ndek endi toko bangunan. Jenengan ngrasa, di omahku ana genteng sing gak kanggo. Moro-moro di omahku ana cak, walaupun tetangga kita ndak baik kepada kita. Biasa, mboten akrab, nggih mboten sae biasa. Nggih. Niku ukurane nggih langkung sae. Ada yang model seperti itu. Kemudian ada orang memberi itu sesuai dengan apa yang dibutuhkan. Si A memberi si B dengan kadar sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh si B. Ibu-ibu moro-moro diparingi tanggane, "Yuk, duwe brambang ayo. Aku ngon nyambelik mau brambang kuntek." Terus kalian panjenengan Bu dengan paringi brambang sesuai dengan kebutuhan. Wonten sing lengkap jaluk brambang tapi diparingi lombok, paringi tomat, paringi uyah wis lengkap, sambel lengkap. Lho aku sik tas nyambel iku mau timbangi gerus-gerus iki lho sampean gawa sak laya iki. Menisan nggih. Niki hebat malih niki, Pak. Kaya apa sih brambang? Gawe nyambel, bapake pengin sambel. Lho iki aku sik tas. Lha sampean ndak wis gampang. Ya. Atau mungkin akeh kok iki, tak kei separo. Napa? Separo layah. Nggih. Niku barang wonten tingkatane, Pak. Wonten tiyang paring sekedhik, paring sebutuhnya sekedhik, wonten tiyang maringi separuh. Ya napa maringi separuh niku, Pak? Ya napa ngan nanti bayangaken maringi separuh. Nggih. Kadang tiyang loman niku mboten kudu semakin banyak maka semakin loman, mboten kudu. Tiyang diarani loman niku nggih mboten kudu kados ngoten. Ngoten tiyang sing diarani loman itu adalah dia apa? Yang diarani loman niku bukan seberapa banyak sesuatu yang kita berikan, tapi berapa banyak yang kita korbankan. Niku ditingali saking lomane ngoten. Bukan yang kita beri tapi yang kita korbankan. Nggih ngapunten nggih. Kalau nggih wonten nggih kita napa nggih namine nggih dulur, nggih sak daerah, nggih kanca. Kita sampaikan bela sungkawa terhadap tragedi sing wonten Kanjuruhan kala wingi. Terus wonten niku wonten rencang-rencang alhamdulillah menggalang donasi untuk memberikan bantuan kepada korban yang meninggal, korban yang napa luka parah. Nggih sekilas wau dalu maos berita.
Apa iki rek? Penggalangan dana rong dino untuk 400 juta iki apa ya? 2 hari ada satu nopo kelompok komunitas ini menggalang dana untuk korban Kanjuruhan hanya dalam 2 hari mendapatkan 400 juta. Kula bayangno. Iki kira-kira lek dijak urunan penggalangan dana gawe maulid ngono kira-kira sedina entuk piro ya? Kula bayangaken ngoten. Ono gak sing sampai model jor-joran kayak ngene. Masya Allah. Ini Pak wajah umat Islam kita sekarang seperti itu. Dan kampung-kampung mangke dalu mek ya. Anu yo nggawa jajan sak kresek. Ngono wis ngono ae alasane. Sak kresek lho wadal mek. Ya dijak maulidan. Kan sekolah-sekolah sing lak ngoten nah. Nggih ten juga kula kalau wingi maulidan kali gurune anu diminta wali murid untuk memberikan yang mau nyumbang untuk maulid jajanan kering nopo nggih maringi kadang-kadang wonten tiyang sing ngoten tok niku pun mboten kersa nggih. Nah iki kembali ten ya Allah Kanjeng Nabi lek ngajari kados ngoten wonten sing sak butuhe wonten sing anu wonten sing ngajari separuh dan itu dilakukan oleh ulama-ulama kita urusan karom niku nggih ceritane pun sering kita singgung Habib Abu Bakar Adeni niku wonten tiyang sowan terus ditangleti. Kan saged bayangaken wonten tamu piyambakan, mboten sak rombongan lho niki. Nggih. Ada tamu sendirian sowan ten Habib Abu Bakar Adeni ditangleti. Jenengan kersa kambing. Oh, kersa Habib. Cara kambing ngoten niku sing remen bagian napa e? Kula niku ndase Habib, kula seneng. Oh nggih pun. Nggih. Wonten cerita kula seneng atine. Oh nggih. Nah waktu disuguhi nyun sewu 40 rondas 40 endas dengan berbagai masakan. Ati 40 masakan napa 40 hati dengan berbagai jenis masakan. Sing tamune wau aku iki sapa? Tamu dhewean, cara diarani ustad ya ustad kampung, ngajar ndek kampung tok gak tau nang ndi kelas kampung. Tenati gak mubadir Habib Abu Bakar nyuguhi 40 napa? 40 hati berarti lak wedhus 40 sing dibeleh. Gak mubadir ya. Sahabat Habib Abu Bakar ten sebelah, mboten Ustaz, mboten mubadir tenang mawon. Cara ndase kula paringaken jenengan lintune pun kula paringaken tangga-tangga, nggih bentuke masakan nggih. Mangke lek nyantel mboten telas dibungkus monggo, lek mboten purut bungkus kula paringaken tangga-tangga malih. Mboten wonten sing mubadir kula mbeleni. Ya, setunggal dikasaf kados ngoten nomor kali lek nyuguhi masyaallah. Singkat cerita Ustadz niki wau mboten Bib, kula heran jenengan kok loman men. Wong kula niki lho piyambakan, mboten sak rombongan, sampai 40 niku lah. Masya Allah lah bentuk penghormatan panjenengan ten kula niku. Loman men jenengan. Kata beliau mboten usah heran. Lek sami-sami jenengan heran karena loman, dulur kula ten Tarim luwih loman saking kula. Nggih cerita niku. Mari singkat cerita disangoni kan berangkat ten Tarim. Begitu ten Tarim napa? Datangnya nyampe malam hari terus cara makan ngoten niku diparingi makan malam namung roti separuh dan minuman sak cengkir gampangane ngoten cara sekul ngoten niku diparingi napa seumpami cara sego goreng sego pecel niku mek separuh piring dan minuman sak cengkir pikire oh paling pegawene wis mulai iki. Dadi gak iso masakno ana iki tok. Ya wis nggih matur suwun. Nyipeng mriki Ustaz nggih. Nggih kula saking adeng tebe kula luar kota. Nggih pun nyipeng. Benjing sarapan sego separuh kali wedang sak cengkir. Oh paling pegawene dereng dugi yang sik injing. Siang separuh wedang sak cengkir. Niku wis mulai goyah niki kirane, namune mulai goyah. Iki ya apa jarine dulure ndek adeng loman, tapi mulai mambengi sugane ngene tok. Lek ten crita niku sugane roti gandum. Khif, nggih. Khif niku roti gandum. Wonten bentuke ngoten sak meter kinten-kinten. Niku separuh. Kali wedang sak cengkir. Tak anteni engko bengi mbek aku. Sampai makan malam pancet diparingi daharan ngoten. Wahare pun terang-terangan ngapunten Bib.
kula mantun saking dulure jenengan ten Aden. Oh nggih, ten Abu Bakar. Nggih Habib Abu Bakar. Masya Allah. Terus pun dia Abu Bakar. Oh sehat Masya Allah. Loman adik jenengan itu sender-sender. Tuan rumah itu sender-sender. Nggih. Loman. Kula piyambakan, mboten rombongan. Oh nggih. Napa kula niku disuguhi sampai 40 wedhus. Nggih. Wah itu sender mambengi kok roti tok mbek kopi sak cengkir ngono. Apa nih? Kan lebus-lebuse blas nek kene nggih. Singkat cerita ngoten. Loman dilem-lem. Jawabane dulure ingkang tentarim niku. Oh nggih, kae cilik pancen ngoten adik kula niku. Cuma kae cilik mboten saged ngalahaken kula lek urusan loman-lomanan. Lho kok saged, Bib? Ngapunten saestu lho, Bib nggih. Mulai wau dalu ngantos sakniki mek roti separo kali. Kata beliau, ngeten, Pak. Jenengan lek mlebet kota Aden, tem niku wonten peternakan kambing. Niku gadane Abu Bakar. Nggih, gadane dulur kula niku. Wedhuse ewonan, ribuan. Ya. Dados nyuguhi jenengan 40 niku mboten wonten napa-napane. Nggih. 40 koyoke wake, tapi kalau dibanding dengan yang dimiliki mboten enten napa-napane, wong ewonan. Ya. Lah kula niki setiap hari kalian Gusti Allah. Kula mboten sesugih Abu Bakar. Saya setiap pagi diparingi rizki oleh Allah niku roti setunggal dan wedang sak ceret. Roti setunggal niki kula maem, bojo kula, anak-anak kula, terus nggih sing ngrewangi ten griya kula. Roti siji dibagi wong sakmono akeh. Cuman karena wonten tamu terus pundi? Termasuk hormat tamu, akhirnya jenengan kula paringi separuh, sing separuh nggih kula, bojo kula, anak-anak kula lan pembantu sing wonten ten dalem kula. Siang rezeki kula sami, dalu rezeki kula sami. Salam modele Gusti Allah paring rezeki ten Habib niki mboten terus sedina dikai roti telu ngoten mboten. Isuk tok wonten roti setunggal niku tok. Siang ngoten, dalu ngoten. Tapi separuh dunia saya berikan kepada Anda selaku tamu. Separuh dunia kula. Lek Abu Bakar mboten wonten separone 40 niku. Kira-kira saking mriku nganti ngali, kula kali Abu Bakar loman pinten? Kang ngerti ngoten. Nggih Bib loman jenengan. Wong separuh dunia lho, Pak. Nggih, nyuwun sewu, pengen bangaken, mesti ae iku anake wali kutub ini jaman biyen anu. Saya membuktikan sendiri, Pak. Wonten tiyang sing model ngoten niku. Namanya Habib Ali. Habib Ali Al-Habsyi. Ngarang Simtud Duror sanes. Kalau ini wonten ten Probolinggo tenan wonten namanya Habib Muhammad. Habib Muhammad Al-Habsyi. Ya, cucunya Maulid Simtud Duror. Niki putrane niku. Jadi bukan yang kemarin datang di Probolinggo itu Habib Muhammad. Niki putrane Habib Muhammad. Nggih, menantunya Habib Umar. Kula tasik mondok ten mriku malit, Pak. Umur pinten, umur sekawan napa umur gangsal. Ali niku. Kula paringi coklat. Langsung coklat niku dibuka. Ketinggal wonten ali-ali ditimbali koncone. Muhammad, tal. Cuklek, klek separuh. Kula ningali piyambak separuh nih. Syukron ngali. Kula penasaran. Besok mantun Jumatan lari dolen malih ten pondok. Ali niki yo putune Habib Umar. Ali, take coklat maneh. Ojo mulih sik. Oh iya. Kula ten kamar meret coklat malih. Coklat itu kula paringaken. Terus medal. Tengah ngajenge pondok kula tutno. Kali sing jaga pondok, kale metu, gak ono izin, ndak pengin ru arek iki kate nang ndi. Teko ngarepe gerbang tok. Oh iya gak apa-apa, ngajenge gerbang. Lari medal tole mboten wonten lari. Wong matun Jumatan. Saking tebe wonten lari sepedaan. Terus kali wali niki bengok. Ya, walat, ta'al. Kalau nggih kudu guyu kali bahasane. Walat nak le, ngoten nah. Itu menunjukkan kalau beliau ndak kenal dengan yang dipanggil. Makanya mboten nyeluk jeneng tapi nyeluk le. Cuma kalau kudu guyu cara cilik nyeluk koncone le padha lene. Nggih. Le, rene. Ana, kalau kudu guyu. Bareng dokir. Apa? Dibuka coklat mau separuh, Pak. Syukron ngali. 2 kali, Pak. Wis cukup pisan. Berarti iki didikane teko wong tuane, teko mbahe ngajari untuk berbagi kepada orang lain separuh dari dunianya. Lek kita terus pundi kira-kira? Ten anake ya apa? Ojo ketok kancamu, ngoten nah.
Ini bapak sing ngirim anak ini pondok iki, ketok-ketokno kancamu ngoten. Nggih. Apa lek ketemu kancamu ki ono titik ae ngono, pucuk ae. Nggih niku tergantung saking orang tua pancen. Nggih. Separuh. Itu sangat baik. Tapi wonten sing langkung sae. Wonten. Napa niku? Ithar. Bahasa tiang maringi sing paling top akhlake tiang Islam niku ithar. Napa ithar niku? Berkorban untuk orang lain. Bahasa Al-Qur'an wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Mereka mengorbankan diri mereka untuk kepentingan orang lain walaupun dirinya sendiri kesulitan. Wonten tiyang ningali wonten tiyang luwe wis iki sego aman pangan. Masake dhewe durung mangan. Niku luwih top malih niku. Nggih, nyun sewu. Diceritakan tentang kitab kalau kepanggih cerita niku tentang kitab Hakaya Sufiyah. Ketika Sayyidah Fatimah niki napa badhe digarwa kalian Sayyidina Ali. Nggih seneng namine tiyang badhe nikah. Terus kalau ibu-ibu ditangleti, Fatimah sida meneh acarae. Nggih. Gawe kelambi apa? Kelambi mantene ndi Fatimah? Nggih niki sing kula damel niki. Kan bayangan Pak Kanjeng Nabi, anake Kanjeng Nabi niki. Nggih. Sing damel mantenan nggih sing kula damel niki. Kate kelambi maneh sing apik anu. Mboten wonten nggih niki. Tinggalan teko ibuke gak ono. Tinggalan ibu diparingaken Mbak Zainab, kula mboten gadah kula. Nggih. Waris singkat cerita sama ibu-ibu niku urunan. Iki anake Kanjeng Nabi sing ragil katirakan terakhir, nggih. Mantu terakhir istilahnya. Seneng ibu-ibu, wonten sing urun kain, wonten sing urun jahit, wonten sing urun napa dijahitaken, diparingaken. Fatimah, iki gawe ane yo, gawe nikahan. Nggih. Oh nggih, matur suwun. Digantung, ditingali. Meneh aku mantenan gawe iku. Kan bayangane ngoten tiyang badhe mantenan. Singkat. Lah ketika ningali ngoten, wonten tiyang tok-tok kok. Waktu dibuka, wonten ibu-ibu. Ya bintan Nabi, anake Kanjeng Nabi, nggih dalem Bu, wonten napa? Mboten wonten anu kain-kain elek-elekan, klambi-klambi elek-elekan, klambi kula bedah kabeh. Damel salat mboten saged nutup aurat. Mboten wonten sing saged. Oh nggih, sekedap niki malam penganten. Pikire Sayyidah Fatimah waktu niku badhe dicepot. Sing paling apik ya sing tak gawe iki. Iki wis tak kekno wis timbangi tak kei kain, tak kei klambi langsung gawe wonge gak bingung jahit. Badhe nyepot klambi terus ketinggal. Klambi sing badhe damel manten. Duh. Lah wong ndek Quran niku Gusti Allah dawuh lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sing paling disenengi, sing paling apik. Yen sewu kula namung cerita riyen mawon niki. Ngen sampun gambaraken. Waduh, berarti anu mboten. Damel gambaran mawon untuk kita meningkatkan kualitas. Nggih. Lajeng mboten sios. Sing ten hengkat niku dipendet diparingaken. Bakale dados damel klambi manten, dereng dijajal lho niki, Pak. Nggih, nembe dijahit, gres cara anu cek wonten merek ini. Niki man Bu. Matur suwun nggih, matur suwun. Langsung. Kanjeng Nabi mlebet. Fatimah, dalem Kanjeng Nabi, monggo pinara. Oleh mlebu, nggih, mboten kamar. Fatimah, ya apa persiapane meneh rapi? Nggih, ngeten niki Kanjeng. Ngeten niki, Pak. Jarine dikei klambi ambek wong-wong kampung. Seneng. Nggih, remen. Lan ndi klambine? Delok sih aku. Pun mboten wonten Kanjeng Nabi. Lho nang ndi? Niki wonten tiyang nyuwun-nyuwun kula paringaken. Kanjeng Nabi mesem bunga. Oh ya wis lek ngono. Soale iki mau saking senenge pean akan melangsungkan pernikahan. Pean seneng, bunga kelihatan dari wajah. Aku melok seneng. Gara-gara napa? Sayyidah Fatimah bunga, Kanjeng Nabi tumut bunga. Gara-gara aku bunga, malaikat Jibril bunga. Otomatis Gusti Allah nggih bunga. Bungai merembet, Pak. Kegembiraan Sayyidah Fatimah merembet sampai ten Gusti Allah. Malaikat Jibril seneng. Malaikat Jibril nggih akrab kali Kanjeng Nabi. Saking senenge malaikat Jibril,
malaikat Jibril titip nang aku ngekei klambi gawe sampean. Ya. Ane waktu aku mau krungu cerita, diparingi klambi mbek wong kampung. Waduh lak mubadir iki cak akeh klambi loro sing ndi sing kate digawe iki. Bareng sampean critani wis dikekno sampun, aku syukur. Alhamdulillah ya berarti klambi sing kok malaikat Jibril sing sampean gawe. Nyun sewu, Pak. Ketika Sayyidah Fatimah menikah menggunakan baju dari malaikat Jibril niku. Nyun sewu. Tiang-tiang estri, tiang-tiang Yahudi niku. Tiang Yahudi lho niki, senes tiang Islam. Ningali kelambine tok. Sampai syahadat, Pak. Saking nyen bangaken kelambine malaikat Jibril. Mboten kelambine ngapunten senes kelambine malaikat Jibril. Malaikat Jibril ingkang maringi hadiah. Saking pundi nggih sing jelas tumbase mboten ten pasar besar, Pak, malaikat Jibril. Nggih. Mboten saking pabrik tekstil napa njahitaken ten pundi, jelase mboten ngoten. Malaikat sing gawakno niki. Sampai tiang sing ningali niku bengok-bengok tiang istri-istri sampai syahadat. Ya, menunjukkan bagaimana keindahan putrinya Rasulullah, keindahannya Rasulullah lewat apa? Apa yang ditampakkan oleh Sayyidah Fatimah. Hebat. Niku sing bahasane ithar. Nggih, mengorbankan dirinya langsung diparingi kali Gusti Allah. Contoh-contoh ngoten kuwata sahabat kajenge sedo ngelak nggih ten perang niku. Banyu. Barang kate diombeno mireng ten tempat lain air. Niki langsung mingkem. Kekno iku bae iku luwih butuh. Paringaken mriku. Sing mriku badhe diombeno mboten saged ngomong banyu mboten saged. Mingkem. Orang kedua mingkem. Kekno iku sik bae iku luwih nemen teko aku. Tuya lho nih padahal paringaken mriku. Sampai sing gen ketiga ternyata yang ini sampun pecah. Balik ke tempat kedua sampun sedo. Ten pertama sedo, tiga-tigane sedo. Ten perang nih padahal. Ngoten tiang-tiang sahabat-sahabat niku ithar. Wonten tiang diparingi wedhus. Bayangane napa? Paling tonggoku gak tahu mangan wedhus, suwe gak mangan wedhus, aku wis balak-balik. Kekno tonggo ae ya. Pengen tonggo. Tonggo sing niki mikir, bae jajarku gurung tahu, kekno jajare. Muter-muter sampai 7 rumah balik lagi ten awal, Pak. Lho iki wedhus sing mau sih iki mau. Nggih. Soale pikirane tonggoe ngoten. Nggih, hebat. Niku ajarane Kanjeng Nabi, ya. Makanya ketika kita mendengar hal-hal seperti ini, ya semampu kita mulai dari tahap-tahap awal untuk utopik, ya mempraktekkan niku niati. Lajeng nomor, namun sampai itu rek. Nggih, tasik gangsal, tasik separuh. Nggih pun wallahu a'lam bishawab, mugi-mugi sekedhik apa yang kita baca, kita pelajari separuh saking niat hadir majelis maulid niki dimanapun tempatnya berada, mugi-mugi saged kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jenengan masya mboten apal mangke dalu hadir majelis maulid ngen pikirane ngoten tok, Gusti kula niat hadir maulid kados napa sing seperti apa yang diniatkan oleh orang-orang soleh. Saya niat seperti apa yang ditulis sama Habib Saad, seperti apa yang saya dengar dan pengajian pagi tadi ngoten. Ini kutok sampun mlebeten niat nggih, mugi saged difahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah, tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah, ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla.
اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعات الفهوم بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني يا وهاب يا غني ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا علما نافعا والأمل الخالص المقبول حسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم لا تدع في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم ارزقنا زيارة مكة والمدينة يا الله اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة اللهم ارزقنا والجماعة والطلبة زيارة مكة والمدينة في كل سنة يا الله اللهم ارزقنا توبة نصوحا تزكنا بها قلبا وجسما وروحا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محققين بحقائقها يا رب يا غوثا يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.